Nggih nderekaken sugeng kondur dumateng kadang perangkat saking desa juga nggih. Nggih ngaturaken sugeng kondur. Mugi rayu ingkang sami minangka widodonipun Boyo sami kula sajengkar panjenengan saking Pendopo Agung panjenenganipun Bapak Petinggi Desa Mlingo. Mugi wonten ing margi kesandunga kembang cempaka mulya. Nggih. Lulus rarjo sak praptane panjenengan ngantos dumugi ing Pidaleman Agung. Nggih, ngandharaken sugeng kondur nggih pinanggih malih benjang enjang siang wonten ing Dukuh Guwa nggih. Pagelaran beksaning modal siang menika anu dalu niki mbok bilih anggenipun beksa sami dereng marem benjang enjang siang utawi dalu saged pinanggih wonten ing Dukuh Guwa nggih. Sriwatinipun ingkang dipun timbali nggih wonten sekawan cacahipun. Nggih. Sagunging para lenggah kakung sumawana putri kang satu Hubegja Mulya niki menggapasegan candhaipun nggih dumawah giliran urutan ingkang kaping sekawan. Ingkang sepisan kunjuk panjenenganipun Bapak Wakijan saking Celuwak Karangsari. Kalih kunjuk panjenenganipun Bapak Kiban ingkang mijil saking tlatah Belingoh Simo. Ten Simo nggih Pak Kiban nggih. Ten Simo napa ten Jean? Ten Simo. Nggih. Tiga kunjuk panjenenganipun Bapak Gaso ingkang pidalem saking Belingoh Simo, Bapak Ramijan pidalem saking Drojo Tulaan. Sumawana panjenenganipun Bapak Dulkipli saking Ngawen. Menggapasegan malih sampuripun nggih panjenenganipun Bapak Matori saking Sengon, Bapak Cuk Juragan Polo Gemandul. Bangsane jambu, klopo, gedang, pete. Terus sing ditandur wong wedok kaya lombok. So panjenenganipun Bapak Narto saking Celuwak utawi pasukan PLO. Pasukan Laliomah. So panjenenganipun Bapak Sungkono Bakul Duren utawi Bapak Sungkono saking Sulo. Sumawana panjenenganipun Bapak Aan saking Margotuwu nek niki juragan endhog bebek. Angger tuku madu tawon sing asli lemek para kadang saking Tlatanggo dicampuri endhog bebek loro terus diombe glek bar ngombe terus turu. Monggo dumateng priyagung yang sampun sinebating atur gendhingipun menapa panjenenganipun kunjuk panjenenganipun Bapak Wakijan saking Karangsari Celuwak ngersake gendhing menapa Pak Wakijan? Kula segahi napa nyuwun piyambak gendhingipun? Jaluk gendhing apa panjenengan? Pesisir Juwono nggih, Pak Wakijan nggih. Pesisir Juwono, plak iki suarane Rostia ngono. Plak. Wih, apa iki? Yo. Iya. Iki lakon apa ya, Dik? Luru panganan secokotan kaya polane. Ayo pacu yuk. Ayo kaya Pak Sumanang ngene lho. Heeh. Ayo Mas. Ayo jogeti dhewe no. Ayo Mas. Aku wis sing bae.
sing kurang sijo Sakijan Pak Sakijan saking Blingong Lembah Pak Sakijan saking Blingong Lembah ayo Pak Sakijan Pak Sakijan saking Blingong Lembah Mas cukup Eko Dwi Tri Catur Ponco Sabto Hasto Nowo Doso cukup
sapa wong iku jare siji sandang lan pangane aja nuruti sing durung mesti timbang kucimo ing tembe mburine So jarene sapa sing diwayoni lho wong wadon
Gurda Oh